kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang apa? Hore. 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 Yo. Kalau kau suka hati bilang hore. Mari kita lakukan. Kalau kau suka hati hore, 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 aksesoris larang lek sampai mau ilang nih terus piye? Lah yo lek romo nesu piye? Aku yang kok mesti gak open ki Dia lek elek dhisik jajan ning ndi? Wong adus ora jajak. kan udah tak tunggu dari tadi. Lah biasanya lah sing bolot kan aku toh, sing bagian bolot. Loh, sampean lek adus ning sebelah ndi? Kok gak ketok? Ya lek sendang biasane. Lati sing gawe banyu. Nang sisa kidul ki mau. Ya, Wah, dhewe ning sisa. Gosek. Kowe sapa? aku ya termasuk putri-putri. Widowati, Widosari, Widoning Widoning Rum. Widoning Se, Widoning Tias. Widodo. Walah, kowe iki sing widodo, kowe dadi widodo. Ya, Sik to. Dulur-dulurmu iki sanggulan apik gandus terus kowe kok rambutmu lho. aku iki anak sing ning gone Amerika Serengat. Kowe kok koyo bocah reggae lho. Jane mau ki padha nyapa. Kok iso rumangsaku budal kok iso ora bareng, biasane ki bareng ning gone sendang. Adus ki mau adus porong. Wes, sampe wis padha adus. Ngenteni aku lah sabune lho sik tak gawa. Udah tadi udah pakai sabun kok. Sabun apa? Sabun alami ya enggak terlihat. Biasane kan awakmu nganggo sabun kodok to. Tak gawa sok kemburi. Aku ngene lho. Mbak. Piye? Aku makan nyanyi terus yo kan mandi bersama toh. Heeh. Terus iki Mandi bersama. Ayo. Apa? Aku mbayakne lho. Aku tak tok dadi sabun mau. terus mahkotaku kok ilang toh, Mbak? Aduh, piye to? Piye? Aku nek sampe kene. Lah ngene iki nek mahkotamu ilang nek Kak mulih ning gone kadipaten awakmu diseneni karo Rama. Lah yo. Romo. Lah yo tulisane iki Rama. Iki Rama. Nek didukani Rama kok terus piye njajal? Apa meneh iki wektune wis sore kaya ngene iki? Kaya awakmu iki kaya ora ati-ati lho. Dulur-dulurmu kok ora ati-ati. Yo sik dieleng-eleng dhisik jajal mau ning ndi? Digoleki sen endi mau nek mundeleh endi? Mesti tumani cah iki lho, mesti ae. Wis ngene ae. Iki adimu tak kancanane iki wektune wis sore. Timbangane engko didukani karo Rama. Wis ditinggal ae, ditinggal ae ya, ditinggal. Awakmu kudu tanggung jawab, Widowati. Yo piye carane kudu digoleki. Lah iki lho sing ning gone sendang kene ora enek wong liya ya kejaba awakmu. Olehmu nyeleh mau ning ndi? Aduh lagi ku nek awak mulih malah didukani karo Rama iki nek ora ketemu. Piye? Awakmu arep gawe mbok sayem. Sayembara. Lah yo kuwi lho dulure mbok sayem sayembara. Arep gawe sayembara. Sayembarane kaya apa? Nek
nek sing nemu wedok Tak dadane dulurku. mbok dadekno dulur Sinara Wedi. Wedi. Ayo karo golek wedi, Mas. Dulur Sinara Wedi. Lah nek sing nemokne lanang, Lah sing namane lanang ya engko dadi bojoku to. piye? Aduh, oh, sampean iki kok iso nggawe omongan kaya ngene iki ki awake dhewe ning sendang wingit. Sak samunipun Lah piye kok temu-temu? Widowati Nek sing nemu wedok Sayembara. Prateng tekaning si Joko Kendil. Aco. Sapa kowe ana ene kene? Sapa jenengmu? Apa iki? Oi, diwe. Joko Kendil, Apa? ngomong apa we? Joko Mas, omongane enggak jelas-jelas to, Mas. Joko ndeyo ini. Omongane ngono wi. Bas. Oh, jane rodok ngono ya. Sapa kowe? Wi. Ya tadi cek. Ya aku sing mbau reksa ning Poluan, Mas. Ayo. Coba we ning kene di jarene nek oyo, yo nek oyo. Lah nyapa kok awakmu kok mek ujuk-ujuk mak beduduk kok iso metu, Akumu. Enek owo yo. Kowe mau krungu Ndara Putriku gawe sayembara. Oh yo. Sopo wae? Sing kadasen. Sopo wae? Sing panunen. Ndang rene yo. Tak tambani. Apa yo? Sayembara kok oyo-oyo. Lah tenan to, Ayam boyo. Awakmu mau gawe sayembara terus metu wong-wongan kaya ngono kuwi. Jarene semetok didawe duyon. Jarene selanang didawe bojo. Duyon. Kowe mau lak ya wis krungu dhewe to. Ai. Sok sapa wae sing iso nemokne mahkotane Ndara Putriku nek wedok bakal dipek dulur Sinara Wedi, nek lanang diwenehi telek. Awakmu lak ya krungu to, Mas? Lek atamu. Lah sing terakhir mau Ojo. Oh iya. Oh oleh jenenge apa li ciu lawi cilep piye. Sing tak iki sapa to, ya apa Mbak? to? Iki kok ngomong anu silit barang iki. Kira-kira Lambemu lah dijaga. Obat yo. Karo Ndara Putri Kadipaten. Iki mau cek apa lan kanu talep dadi haji. Hah, kok anji-anji? Ora leh bledani janji. ora lem bidani janji. Obat. Lah terus kok awakmu kok kaya semangat kaya ngono ku apa awakmu? Aku sing oleh pilih kowe ciwi. Alah awakmu paling goroh, awakmu ngerti nek Ndara Putriku gawe sayembara awakmu terus metu ning kene. Asine kok delekna apa kok dol to? Ndak uken. Iya to iki. Ya apa kaya enggak ukir. Dulure ana ukir. Enggak mungkin, enggak. Oh enggak mungkin. Wis sekarang gak krungu iki ya. Lah omongan ra patek jelas. Ora nek jelas aku yo bingung. Ya aku kangalan kondeng. Sapa jenengmu? Kondeng. Gunting. Kondeng. Joko Jeding. Kondeng. Apa to? Leding. Joko Kendil. Oh. Alah. Kendel aku. Obat gudeg. Apa kok Lho ki senenganku lho gudeg Jogja iki. Enaki. Olah le ini. Aku cek lo. Yen kuwi aku. Kenalan dhisik awakmu jenenge Joko Aku Kendil. kondel kok desa ning desa opo? Dadapan. Anake mbok ondo hadapan. Masa iki sing Ale tambah oso ae. desane ya dadapan liyane ora enek. Anu, Desa Maliran. Maliran. Aliran. Wah, gawe kidang tok ning ngono. Aku ondo dik kok ngono. Wis omong ngono, oya wis anu iki. Ndara Putri jajal ngomong karo si Joko Kendil jarine nemokne mahkotane sampeyan jajal. Aku wis ketemu ning janjimu mau udu hepati.
Janjimu kudu ditepati. Janjine ulah balik duwe. Gaspol Aja. Iki wis kos obat kowe obat. Pripun Ndara Putri jenengan wau sampun damel sayembara dipun pirengaken kalian si Joko Kendhil. Kowe pengen lho. Wah aku tapi. Ora lo aku kowe. Ora lo aku. Sik, saiki nek pancene awakmu nemokne njajal dhisik. Ndi buktine ndi? Kok dol? Oh ya, tak wiyane sik. Tak wiyane. Mboten ora. Mosok nyimpenmu ning kono. Kene tak jebuke dhewe. Iji. Najis mugolado. Iki to. Buktine. Ini putihnya. Unine obat anak-anak ini. Dak uji lo lupa ya. Iki lo buktinya. Biar nyapo. Aku api, kowe tak api. Kowe api kan. Lah sampean ya ora oleh kaya ngono. Sampean wis gawe sayembara. Kowe api karo aku. Aku koyo ngono ngedeni koyo demet. Ora apa-apa. Engko tekan omah diumbah banyu anget gurih kok. Kowe aku iki wae. Wis saiki njajal kono. Ngobrol karo si Joko Kendhil. Iki. Tak demoke dhisik kok sanuk palsu sing asli kok. Oh ya, Aci. Aci. Ah. Asli. Kuwi tenan apa ora to, Ndara Putri? Heeh, Mbak. Aku ada odong. Ali tidak ada makpati adeng Ajeng-ajenge apa? Ora oleh saru. Iki lho lagune terus nih. Cintaku sakonyong-konyong koden karo kowe. Dayu jeng anu hitam Lagi lho. ada detik otak kuda. Sing kata-katamu sing keri ndak enak nih. Yo iya. Modal. Bensin teliter Terus? otak kuda tetaten Kuwi lho. otak Motor. otak. Sing jelas ojo kuwi. Tapi dia sudah tawarin duit. Oh, obat. Modal bensin. Teliter otak mobilku tak tetaten tak ambil rasa muter-muter. Pripun Ndara Putri? Kowe kudu gelem tak rapi do cahayu. Yen ra gelem tak rapi do terus adu. Lah sampean iki lho, apa ora ngaca apa piye Ndara Putri ku ayune kaya ngene lah kok awakmu kaya Kowe ngono. ra gelem tak delok ning mbokku. Aku duwe mbok. Tak omong ning mbokku. Kowe duwe mbok. Enek. Ndok tem. Lah rupane ngono kok sapa nek sing lairne iki lho. Ndok Ini apa anu ngono kok. Kowe ayo. Sik. Kowe iki kato. Oh, Aku tak omong. Joko Kendhil. Apa? Nek pancene kowe kepengin duweni bojo karo Ndara Putriku, kowe sowana ning Kadipaten nglamar dhewe marang wong tuane Ndara Putri. Aku amalan mbokku tak arek. Kowe nglamar tenan Yo. Ndara Putri, monggo dintosi dateng Kadipaten. Hei. Ale ayu. Pak Iqbal. Wae. Aku api wae. Ih. Aku jalan api. Aku jalan api.
Kok suarane kok gak ana rupane ki ya? Angel musuh apa baru. Aku lagi. Ya Allah. Ku ya bagus bagus dewe. Bagus bagus dewe. Alah ya. Ya Allah. Mbak, atuh lagi. Piye? Oh, aku ini asli, Mbak. Oh, asli. Iki ya ngono ta le. Ora oleh. Kok mak gone mboke lho. Iki anang iki yo. Heh, Anang. wedok. Eh, kok lanang kowe biyen metune ya teko kene lho, le kok lanang piye to, le? Mosok wedok jenenge apa lanang mosok jenenge Manuhara. Aibul. Le, Ya Mbak, Mbak. kowe biyen cilik aku ki nek gak mimi mbok iki ra iso bubuk kok iso jarene lanang ki piye to, le? Mbak. Atuh, nadane. Piye? Mbak Walah. Atuh, ayo. Jaluk apa? Gue dia bende. Walah wis ro mbok iki rondo. Biyen mboke kan ditengi Pak Yasin. Iya, apa iya? Lho, lah duwe anak kowe kuwi lak ya karo Pak Yasin to, le mboke. Kudu. Lah karo sapa? Bapakku jenenge Arwan. Ora aku awur. Piye to? Bapakku sapa? Arwan. Biyen iki jaman semono Pak Yasin ki senengane Uni. sayo. Bapakku jenenge Uni. Sapa? Uli. Yuni anu polisi. Oh, Pak Yuli. Ayo Ayo, Pak. arep rapi karo sapa? Aku anu alek itu ayu kok wi anake cine mate komen cine mate. Teko ndi? Ayo. Ali aku. Bocah wedok kuwi sing arep mbok rapi gak wedi karo kowe. Oh ya, wegel malu atuh. Lho tenan. Lho, ya trayo anake Simba ala bagus bagus dhewe. Bagus bagus dhewe. Anake Simba bagus bagus dhewe. Trayo bagus tenan anake Pak Yasin ki ya. Ujuk. Awun. Kalau Makara sama Karo sapa? Ana rambute iki lho. Oh ya apa bane pelontos? Lho, masa aku seneng sing ora ana rambute iki. Ih, apa ya? Heeh, sing rambute nang bulu seneng mboke. Ayo, awi. Amun, ndak ning bidal. Tenan arep kabi. Ya, awi ya. Karo sapa? Halo, apa itu? Ayo, tekono. Masa Ayo aku udanan. Budalang ndi? Budalang ndi? Udanono. Kok udanono? Budal merono. Iya, wi. Heeh. Ning Kadipaten Banjaranom. Anjak kantong. kok nek Banjarano. Anjalanom ning kono tuh. Lah kuwi anake sapa? Anake Adipati Cemple Cemple. Dado. Kimochi. Kiwaji dasmu. Ayo kiwaji. Lho Le, lah sampeyan iki kok wis tak kaya dhewe iki wong ora duwe. Simbok ki wong ora duwe, simbok ki rondo. Ora apa-apa. Masa sampeyan iki arep rabi karo anake Adipati? Mesti ayam. Sing gelem sapa wong kowe rupamu kaya ngono prayo wedi to, Le? Oh, ya malah wis haji karo aku. Lah ya rupamu kaya anjing to? Anjing ayumu. Janji. Eh? Janji. Oh, janji. Obat wi. Walah to, Le. Ayo budal ono Lah. ning kene kraton. Kowe iki ngapusi apa tenanan? Oh, ya tenan. Tak percaya tekan ngomong lho. Saestu to ibu-ibu. Ah, so ya iki baju obat iki. Kowe kek yo ngelokne kowe kok tak lebokne nggone mbok eneh lho. Ora kena, malah belus-belus. Apa sak Kowe iki lho, kowe tenan kok nek masuk kowe nek wani karo mboke kowe kok surga itu ada telapak kaki Ibu. nyadeloken. Ora nek, kowe apa? Bapak dengkulmu mlocot. Ayo udan iki. Ya ndak numpak apa? Upah obeng. Ya wis ayo. Ih. Lah kowe iki rong sunat kok ya njaluk rabi. Oh ya apa-apa kok akone irik. Cilik. Dicakot iki rek. Ya, mbok akon iki. Masa karo mboke kok cak dicakot? Enggak akon Anak kok kurang ajar. mut. Eh.
Marbot lho, Bot. Kok ya? Ayo. Ayo, Ayo. ayo bunda, Bot. Ayo. Ini tidak. Kocap kacarito lah menika tohang acariosaken wonten ing Kadipaten Banjar-Anom lah sinten to ingkang jumeneng Adiwati nggih panjenenganipun Adipati Cemple Widagdo kados pundi cariyos sajengipun sumangga dipun pirsani sesarengan guyon maton. Kakang Patih. Kono lu mbok main prayoga. Aja mundur kakang. Ngantuk kakang. Kakang Patih Slentrem Kusuma. Kakang Patih Slentrem Kusuma. Kakang Patih Slentrem Kusuma. Kakang Patih Slentrem Kusuma. Rungokne apa ora? Dalam Rungokne apa ora? Adipati Cemple Widagdo. arep mati arep bongko. Ning nang nang ning tuh. Ngice. Ora ngerti didelok anak-anakku. Apa meneh aku nggawa bojoku. Iki Tuan Basiron. Apa? Meke digawe tak tunggu ora gawe. Mike digawe. Bareng macak. Aku seneng Bune. Nggih. Sliramu macak kaya ngene iki jan seneng aku. Tak emper-emper kaya wedokane jaran patung ke lho. Wah, kok sing ngoten ku to? Alah gayane. Sampeyan jenenge sapa asline, Mbak? Ta. Jeneng asli. Bareng dadi banci ya jeneng Doli. Doli maksudnya apa? Rondo kecilik ngono ya? Dolan cilik. Dolan cilik. Model bathukmu lapangan Srengat. Anakku Widosari. Dalam Romo. Aduh anakku sing ayu dhewe. Anak kinang. Kandel. Madhep rono nduk aku suwira to petuk sedangmu nduk cahayu. Kang melimu. Anakku ayu dhewe lagi kiyang ala kiyang. Nyapa? Dalam Nyapa? Pengen kowe. napa? Iki patek bodhek Lah jenengane omong karo anu sing kuping kene mboten krungu. sing ndi? Niki sing normal. Oh, alah. Normal iki. Nggih, Sing iki gak normal. mboten. Iki kuping asli. Sing asli. Sing iki anu kreditan. kreditan. Lah asli didemok bengok. Nggih. Lek sing lawak sing palsu meneng. Nggih. Iki oh, palsu iki. Akeh. Ajak banyu lawas yo. Banyu lawas. Socanipun. Sing duwe ning mburi. Sakit tuh. Lah nggih. Kan kate, lungguh. Nduk. Dalam Enci Romo. Anakku Widaningsih. Jawa katimbalan Romo. Ngapet dek, ya ampun. Romo kangen karo kowe. Lama tidak jumpa Vanilla. Ayah. Anakku wong ayu dhewe kok malah semok dhewe. Tak kiyang. Alah. Ya kiyang. Deng.
nono to, Mak. Kuwi ngono nyeluk anake ora kok bolak-balik, Den. Tenang. Iya. Sing Widosari sing di Widoningsing ora keliru. Aku ngapalin nek telung dino lho. Abet, anjing, yi. Sopo kek? Sopo kek? Monggo. Monggo. Mandeki sowi metu. Derane kucuk. Ngenteni pemaine sitone lho jangkep kok. Lah iki tamune Ceritane ming siji. Tamune ming siji kok awakmu. Mbak Yu, monggo katuran pinarak Mbak Yu. Injih. Sik. Monggo pinarak. Nggih, monggo. Lho Sa- sing kepengin. Sampean sinten? Kula Manuhara. Manuhara. Nggih. Oh, alah sing viral kuwi. Nggih, namine Jainul. Zainul Ahmad Fanani. Manuhara. Sampean Manuhara niki manuk engkuk. Jenengan ki kok pun ngoten lho. Lah sajake saka desa kok jenengmu Manuhara apike rap. Nggih niki namane kula jenenge wong desa kira model sekedhik lah. Sik to, Mbak. Sampeyan mriki ajeng napa? Nyuwun sumbangan? Badhe nyuwun bantuan BLT? Sumbangan matane kuwi. Mbok kira kula niki wong desa apa wis miskin-miskine ngoten napa pripun to? Lho, lah sampeyan arep napa? Kula mriki niku nggih wonten kepentingan ngoten lho. Buat-buate kula niki ditangisi anak kula lanang. Lah nangis sih, nangis dineng-neng. Ora Umume muni. ning desa duwe anak dirumati sing apik, sekolahno sing bener, nek nangis dineng-neng, nek luwe diwenehi mangan. Nggih sampun, tapi mboten perkara nangis perkara dineng-neng ning ngoten niku nggih mboten. apa gak diombeni susu? Jane nggih pun kula miki tapi mboten metu niku. Oh, susumu buntet. Lah kok mundet niku lho. Iki ratune yo ora ngerti. Piye teh? Wong pitik ae ngerti lanang wedok, wong jelas kono lanang ngono. Jane mbok Joko Kendil kaya iki. Nyapu kok iki. Anake umur pira? umur pinten anake sampe? Anak kula nembe umur 2 Lah terus kok nangis perkarane apa, Mbok? Mriki niki mau tiket lamaraken ngoten lho. Kon nglamar nih. Nggih. Butuh biaya. Oh! Iki atuh. Maksudnya pripun? Dadang. Sik. Oh, gamen jenengan iki lho. Sampai kok ngetokne tontonan apa mbok kasur nek tetek melek kesamen sulapan. Jenengan ki pun sia-sia lho, lha niki anak kula kok ndelek mlakipun to. Bagusnya kaya ini. Alah bagus dhewe. Ganteng-ganteng dhewe. Bagus dhewe. Kok piantun bagusnya kaya ngene kok. Teh, anake teh. Pripun? Iki anak sampeyan. Iki anak kula samata wayang. Cuwilik berarti semata wayang. Iki apa iki dadi nganu iki? Iya. Ya sing sabar to, Le, aja ngono. Aku ape amal anakmu. Arep njaluk amal sepurane Mas, ora bangun masjid kene Mas. Lho. Amal opo ti? Sik to, Le, alon-alon tarik napas. Buat. Tarik napas, tahan 1 jam. Ati aja kene ngerti aku sih. Iki anake sampeyan. Iki anak kula bagus to. Lele. Apa lut? Lho. Kok iso apa welut? Sing Apa aku ele sampeyan atine sepilo. Lah kowe nyelak aku welut welute sakmene cokku sepiro? Ah, Lah kecok wis
sakmono kae. Sampai yo banci ya. Sik nen mbok rene mbok. Sampean nggih klentu kok. Sik. Goli iki jare teng goli. Sik to. Pak Cil tak omongi. Acel apa? Apa to? Sapa jenengmu? Atau Din? Mbokmu Haji. Haji. Bojoku Haji. iki berarti keluarga baik-baik. Iki berarti ya keluarga biasa to namane. Wis siban kabeh. Lho. Pak, Piye? Pak, aku ape awal anakmu. Lamar sing di anakku 1, 2, 3, 4. Sing dipilih ya. Ya pokoknya sing gelem karo atu. Lho. Ambek. Sing gelem karo atu. Anakku 5, Mas. Iya. 1, 2, 3, 4 sing wis dewasa. Pokoknya anakmu wae lho. Sing ngendi bocahe kok ayu-ayu ngono. Aku ali, Mbak, aku dilu tok. Pengko gegek mendem. Ora, aku lho, ombeku tak untul. Lugo. Aku nggo ini. Kakang Pati Pilara. Nduk. Dalam Rama. Widowati. Cing. Yen ngono Widosari, Widoningsih, Widoning Tias. Widosari ngene. Nggo ini aku. kula kinten niki wae lek Aduh. nyuwun rabi badhe nyuwun sumbangan kagem ragat rabine. Lah kok malah nglamar pripun to? Amal wi. Opo wi? Oleh sabar. Kecuwen lho, Ben simbok wae sing terangne. lek jam 12. Ngeten lho, Ndara. Ngeten lho, ngapunten. Jam 12 bal-bal. Anak kula Spesial. spesial dadi omongi nggih radi ngeten iki. Ora apa-apa. Mriki menika tujuan kula badhe kan nglamaraken putrane panjenengan. Lamar. Ah, Kamu kok anakku 5 sing 4 iki sing wis siap rabi. wis to, ala itu aja ngono wi. Sing endi to, Le? Wis mesti ana iki lho. Engko gegek mbok iki. Ora udin, apa bok kowe. Nduk, Dalam. ki nek Joko Kendil nglamar kono cedak ana kowe gelem Nggak ora? mau. Cedek ana Joko. Emah Rama. Aja gelem nduk, wong rupane kaya ngono kok ya gelem to. Aja gelem. Nyeten lho Den Ayu, kersane marem atine sampean le mangsuli wonten sak ngajengipun. Emah ben mbak-mbake kuwi lek ngono, aku emah nyedak kae, emah Apa, aku apa? Ayo nduk, Aja uye. Kudu uwi iki obat iki. Ayo matur bae, Le. Kudu uwi. Mbok isin, Le, koyone ngono lho, Le. Kudu uwi nul. Sing endi? Ngono kuwi lho. Sing di Sing sini. lho, Le. Sijine. Wi, Iki. Jadi Gini. nganu ngapunten sing setunggile maju to. Gini. Rene nduk, rene. Sing iki. Ono parang. Lah iki. Kudu. Nah, pun jelas niki pun jelas, Pak. Lapor, Pak. Biar. Apa neh? Ini sudah tertangkap basah. Nah, ini tidak bisa mengelak. Lapor. Ngapunten, Pak De. Niki keperan, Pak De. Ini sudah tidak bisa mengelak. Grup kuwi beda, Pak. Saman main ning udan aku ya ora rono. Maksudnya iki ki ben rampung sih. Menul. Kowe apa to tak bacok dasmu kowe. Masalah iki aku Oh, alah. ngejar guru. Pindah. Ngono aja mbok cepat ku pindah. Kowe atu iki kono, atu ning kene, ado-ado kene. Lho. Padha-padha megawene. Nah iya. Aku ini kan ingin untuk gue. Anu lho, jebret. Nah, tuan. Bongko nyeker sih bongko. Terus nek atane. Gitu. Kene mataku. Iki sampe jam 12 lho wis. Jam 12. Lapor, Pak. Yang jelas ini sudah tertangkap basah. Ini kemarin saya umbah-umbah, pakaian semua saya PP. Nah ini dicuri sama Percik. Bahasa Ini padahal Indonesia. besok harus sudah tanggapan. Penanggung jawab Percik. Ini Pripun, Pak? Lurah sapa iki? Bapak Muhammad Yasin dan Tahlil, Pak. Yasin tok, Pak Yasin. Sapa? Pak Yasin. Ya wis. Lah takut kok ajeng napa? Iki ki wong rampung, iki mane Joko Kendile iki ganti. Lakon lho iki, Mbah. Gak bindeng piye ta? Kali. Aku ndile hati. Iki rencana Joko Kendil malih ora? Malih. Malih gendeng. Malih. Aku wae. Ah.
akil. Guyon matoni rol akeh. Ya. Joko Kendil lelek, Nggih, malih ganteng. terus malih kowe. Nggih. Kowe lho sadar ora? Napa nek? Rupamu ya toilet balik desa. Kali-kali Joko Kendil Joko Kendil maliane bertanggung jawab. Lah aku pernah Anu, tolong di Iku teleponkan. lho sapa sing ngomong rene mu lho. Lah kostume gawane kok. Tolong di bel komandan klepon. Pleton. Polisine kowe apa aku? Nggih jenengan. Arep klepon, arep lemper, arep gethuk, arep cangkem-cangkem dhewe. Ora mesti. Komandan klepon. Kalau enggak tolong telepon aja keamanan sini Hansurit. Siap, Hansip, Pak. Anjurit. Wis. Ya, coy aku mbok tinggal. Ngomong-ngomong. Aduh, Dek. Sampean baru tak telepon kok sudah keluar. Kok ini ancuk kabeh arek. Sabar Pak De, sabar Pak De. Pak De Kodar. Ngomong iku kejak mangan. Mangan tak enteni ning warung aku kisinane. Lah nyawa. Mbek wonge ditakoni, "Anjing napa sampean mriki niku?" Lho, ngenteni kula jarene mangan. Mangan napa mboten enten menungso mriki jare. Jancuk ngisi-ngisino. Oh, kere. Ngene ya mbir tambir bokok ambir. Niki sampun terkenal. Pak De Kadir. Wah, Teko percaya sapa le jeneng kule? Pak De Kadir. Kadir. Kupingmu budek tambir. Niki tentang film komedi ada Pak Kadir dan Boyok. Hehe, joyo. Kowe filme kowe urung anu aku wis Iki lho, ndelok. iki lho film kucing Film terkenal. sing pertama Ah, apa? Film pertama. Pertama Cintaku Rumah Susun. Lah, kedua Maklar ke lho. ah bar nguyuh kok piye? Nyapa? Kok kayak lambeku ambune gak karu-karuan. Masa to? Ngapa? Iki kok Iki gak enak lho ya. Iki gak enak amplope lho ya. lho ndak bisa. Loh, ini aku kirene di WA karo Lurah. Lah, Bah, nanti apa-apanya anggarane Bang Kadir komet karo Kirun sudah tak titipne perkecil 20. Nah, terus niku Pak. Pun Wah, bokok kita aku main gini gitu. mandi Dia mau ada apa-apa iki lho ngenyang ae kok malah. sik. Ah seneng deh iki nyampung nyanyi kok. Lah cok dah suwe. Nek lho sing njaluk amir. Ngapa to kok so? Jam roh.